Di sebuah desa Telogomulyo, tinggallah seorang penjual bakso bernama Pak Lehor. Dia tinggal bersama anak satu-satunya Upris. Istrinya sudah meninggal 3 bulan yang lalu karena sakit paru-paru. Aduh Pak, nek kondisi ini kayak gini terus ya berat ya Pak. Ya sabar dhisik Pak Pris. Nah, bro maning kondisine lagi iki ya. Iya Pak, tapi deloki lah, ketemu iso tuku siji loro. Dan apa bulan-bulan wingi kok. Ya semoga baik. Dina iki ana pembeli semua dan lumayan lah dadi kenang kok. Ulak maning bisa papane larang pembeli jarang. Pak, bakso Pak. Bakso? Ya. Kira-kira Bakso orang wae. Pak yang lah, Loro Pak. loro komplit apa? Komplit apa orang wae? yang ngomong Siji orang nganggo mie, siji komplit Pak. Ya, siap. ngomongnya apa Mas? Kombinnya apa kowe? Es teh siji. Manis? Hangat siji. Oh ya, Ya saya gawe wis. kese ya. Yo. Ya Mas. Nggih. Apa Mas? Oh iya. Ya. Mas, kancamu ki ngomong kaya ngono digawe-gawe kok pure Mas. Terus kan lahir pakai UW. Oh, ya sepurane ya Mas ya. Mainin nama Ya ora kaya kowe Mas, yo ngapurane lah Mas wong ora ngerti. Guyon lah ya, santai Mas. nhá orang apa lah có anh santai nhưng mà anh anh nhưng anh ấy terus kayak oke anh ấy terus Oh, apa sih? teman lah Ya sing Pak, wis dadi urung Pak. Iki jadi iki. Wis kencot iki lho, padha kencot iki lho. Oke Mas, iki komplit iki sijine kosongan ya. Iki STE. yuk oleh enak kok Iya, Mas, pangan bae lah. temenan adanya orang enak Pangan bae suaramu be ora enak. Ah. yuk sama ujung Ya kanja sih kanja, tapi ya ora enak karo bakule lah. teman-teman ini mau emu ya dan mau emu Ora apa-apa, dindong nak bae cepetan. Kali dewek kan. nyari Mas, ya pira Mas? Tambahannya apa ya Mas? Mana tambahan ora? anak ini sama anak Apa bae? umat parok Empat separuh lah tambah lah Mas. Siji wae ngapa? kan parok ing lah Oh, bakso loro, minumnya loro, nek upat. Telu pitu Mas. Oh iya wis Pak. Ya Mas. Gimana ning dine Mas? kok Foto kok Mas, motor ora entuk sih. kalau nih Ya wis Mas, ya wis ya Mas. Ya. Hati Mas. kalau nih Suwun Mas. Drone. Apa? Pak Nona lainnya mau Iya kok. Biasanya wingi-wingi enak kok. ngomongnya memang enak mana kan ini nyong ngomongnya aja ini tanah artinya Wis. Bali lah bae. kau lah ada maning nyung banget ngomongnya Wis ora enak karo bakule lah. Balik bae. yang nyong Iya Pak, masih sing suarane aneh mau koyo ora puas mbek baksone awake dhewe lho. Kok komposisine bumbune atau apa nih sing dikurangi ya Pak? Ya, jane sih komposisinya wis pas lho, Pris. Kayak latte kayak wong bae ndean sing ora pas rasane. Apa tutup bae ya Pak ya? Iki nek keadaane kok ngene terus berat lho Pak. Oke, tak hitung duitnya saya Pak. Dino ki untuk piro iki? Oleh pira jan gitu. 95 Pak. Oke. Sing biyen-biyen iso kuat 250 300, bahkan nek rame iso 400. Iya ya. Ini nek ngene terus aduh iso gulung tikar iki Pak. Gimana sih ya? Yes. Gue sih sabar dikit kalau mau boleh jalan keluar lah. Mau beli sih.
Karena sepi, Pak Lehor dan Upris menutup warung baksonya. Padahal hari masih sore. Dan pada malam harinya, Pris, priwe Pak. ke? Kondisine kaya gini ke? Duit mau 95.000, gue pacar ya paling gue bisanya gue totolan sedina tok ngesuk. Priwe ke solusine ke? Ya semoga-moga sesuk rame lah Pak, masuk nang ngene terus kondisinya Pak. Ya mudah-mudahan baik, tapi kan nek ngesuk ora rame ke priwe? Iya ya. Apa bulat utangan ya, Pris? Utang ning ndi Pak? Utang yo jaminannya langka. Iya sih. Apa maring kae bae apa ya utang harian ya? Ke Waduh, priwe menurut kowe, Pris? nek utang harian iki isin lah Pak. Mendino diparani ya plecit kaya ngono. Nah, ke priwe maning daripada ngasuke ora teng nggo kulak, ora teng dodol. Ke priwe sih? Utang koncone Bapak ono ora ya? Ora lan. Utang Padahal seluruh ya Bapak lah. ora duwe. Apa sidakna nyilih bae ya maring harian ya Pak Biro ya. Ke priwe? Sidakna bae apa? Pak Diro kae Pak. Waduh, kuwi bungane gede lho Pak. Lah ora apa-apa lah nyilih bae lah daripada ngasuk-ngasuk ora teng pacar. Gue dodol maning bingung. Bungane iki nek rak salah ki sebulane iki 30% lho Pak. Nah, ora apa-apa lah. Wis kowe ngabari bae maring apa cek maring Pak Diro yuk. Yo dhewe sing butuh yo dhewe sing ono Pak. Ya Sesuk wis. wae. Ya wis lah. Ya wis yo. Gimana? Wong esuk maring ya kenal lah. Yo ora apa-apa Pak wis. Wis muga-muga dadi solusine awake dhewe. Ya amin. Banun. Bogon. Oh, kenapa ya? Enak mlebu dhisik kan, Bu? Ya Pak. Jakom. Ya Pak, punten Pak. Ya, jakom. Ki ngomong-ngomong apa ya? Mari ngene. Niki nun sewu, Pak. Kula mriki nun sewu badhe tampil artone. Oh, duit. Nggih. Nggih Pak, nambah modal lho Pak, dodolan bakso. Lah, pira milih pira? Nggih nek wonten nyilih 2 juta mawon. Ya, ana. Arep bulanan apa harian? 2 bulanan lah Pak, beda keberatan. Ah, tapi ya pokoknya aku bisanya harian. Nek gelem yang ono, ora ya ora apa-apa. Mboten mboten saged, Pak. Kesuwen lah, nyong maras bukan duitnya hilang. Priwe Pris. Wis Iya. gimana Pak? Ora apa-apa wis. Lah niku nek harian sistemnya kepripun niku? Sistem kepriwe tarik bendino. Langgi sepinten maksudnya bendinane? Ya kok gampang, tak WA nang kok nomornya tinggal bae mantap gue. Iya Pak, jadi Cak langsung saya apa kapan Pak? Ya langsung cair. Ya ora apa-apa Pak. Wis ora apa-apa. Nggih, mboten napa-napa lah, Pak. Tapi ngodisit iki ya ngodisit. Kayak kudu tertib ya, ora tertib. Ora bisa ya. Pokoknya kudu tertib. Nggih, Nggih Pak. Nggih. Ya agat ya. Nggih, nggih. Nggih. nggih kesuwun nggih, Pak. Nggih. Anu nyuwun pamit rin Pak nggih. Jam ini Ya, wis. Matur suwun. Ya pada-pada. bareng-bareng. Iya. Duit ora digawa. Oh, iya. Nggih, Apa Pak. nih, Pak, Pak? saking senenge Pak. Nyelang duit kalau duit ora digawa sih kepriwe. Wah, saking senenge Pak, diutangi untuk modal Pak. Iya Pak. Ya. Duitnya ke. Saya terus ya Pak ya. Ya, Ya Pak. Datung. Kowe. Wis, betul. Ji, loro, telu, papat, lima. Iya Pak, pun. Terus Pak. Ya kayak gini. Daripada tak WA, tak genah nasiki. Gue nek nyelange 2 juta, sedinane ke 200.000 ping 20. Wah. Oh, gede temen Pak. Nggih, wis. Kurang di kayak keringanan loh Pak. Pengen Oh. 15 mau gue lo. Oh, suripe wis kering kok. Wis ora keringanan. Gelem-gelem ora-ora. Waduh. Iki. Terus gimana Pak? Terus awal dia butuh. Ya wis Pak, apa-apa Pak. Oke, fix, ora apa-apa. Ya wis apa-apa Pak wis. Apa lah? Ya wis gawno duite.
Nggih pun Pak, kok tak nun pamit riyen nggih, matur suwun Pak nggih. Ya pada Barang-barang. Bareng Pak. ya monggo. Keesokan harinya, Pak Lehor dan Upris berjualan seperti biasanya. Akan tetapi jualannya masih sepi seperti hari-hari kemarin. Dan 1 minggu kemudian, Pak Lehor kesusahan mencicil hutangnya, dikarenakan kondisi warung bakso yang kian hari makin sepi. Aduh Pak, iki nek dodolane ngene terus berat iki. Ora iso nyicil utang Pak Giro iki Pak. Ya kepriwe maning ya kena kondisinya kena lagi kayak kiye dagangane sepi. Yang aku tak jajal ngomong lah kan maksud di rumah ngene kayak jaluk keringanan ya. Wis muga-muga wae ya Pak untuk Mbak Pak Giro untuk keringanan ya. Iyalah mudah-mudahan. Dan tidak lama kemudian, Pak Sudiro datang. Pak Lehor, kes mangsa restoran lho, ket wingi ora restoran, wis ping pindho lho nunggak lho. Ngapurane Ya ya Pak Giro Pak. lah. Kondisi lagi sepi kok ngene Pak, ngapurane ya Pak. Oh, ya ora kan ngerti. Besok tak beli Pak. Ora tak wis pokoke ngesuk nek misalkan kayak maning bunganya tak do beli terus. Ya kayak gue lah Pak Giro jaluk keringanan lah. Kondisinya lagi sepi banget Pak, Pak. Ora lah, wis tergantung ge wong agate dhewe ngerti mbok perjanjiane kepriwe. Wis wingi ora setoran, siki ora setoran maning, ora bisa pokoknya. Ya, aku sih ngerti Pak neng Ada kebijaksanaannya lho Pak. Lah ya ora bisa wis. Malam harinya, Pak, ini kondisinya ngene terus ki berat Pak, tenan wis. Ya sabar disit bae lah. Sabar piye Pak, ora iso lho Pak. Wong utangnya dhewe bendino kudu bayar. Sementara hasilnya ora iso jagakno dodol bakso, ora koyo biyen-biyen. Iki kok kondisinya tambah sepi, tambah sepi, tambah sepi. Ya terus kepriwe maning nek ora ya engko tegdol nang kae disit ya kenal lah sawah sing ngene dek sing garis petak kae. Engko nang nyaur utang. Eman-eman Pak, kuwi bondo siji-sijine mosok meditol terus dhewe mau urip nggo apa Pak. Lah terus anane kayak gue kondisinya lagi iki kepriwe maning Pris? Nek ngene piye Pak, aku kok di kepikiran nek misale Kepriwe? pesugihan piye Pak. Kesugihan. Iya, Pesugihan oh pesugihan. pesugihan ya pesugihan. Pesugihan apa kue? Yo sing gampang ora ono tumbale babi ngepet Pak. Priwe ya? Apa kok ngerti carane? Yo engko tak teko-teko kanca lah. Info kanca kan akeh. Kancaku biyen tau ono sing ngomong ki ning gone daerah ndi ngono lho kok tak tekokane meneh. Ya wis jajal di kolet kue Setuju ya, Pak, informasinya berarti kue. ya. Ya wis lah ora apa-apa nggo nyauri utang lah karo Wis. ndandani perekonomian. Aku wis puyeng Pak, dioyak-oyak utang, dodolan sepi ngene iki wis ra sabar aku. Ya wis. dan bertemulah Upris dengan temannya untuk mencari informasi pesugihan babi ngepet. Singkat cerita, akhirnya Pak Lehor dan Upris melakukan ritual pesugihan babi ngepet di rumahnya. Ki kepriwe carane, Pris? Ini Pak, iki kan pirantinya wis tak cepake kabeh iki ono tiker pandan, terus Ya. ono kuali tak kei lilin wis tak sumet. Lah kae ono jubah ireng kae ngono Bapak. Lah Tenggo aku apa tenggoko? yo sampean Pak wis joko liline. Oh, ya wis. Terus kok sampean posisi nganggo jubah kuwi mengkurep Pak, mek brangkang posisine. Oh, posisi berangkang ya. Ya, kuwi terus nganggo mantra sing wingi tak ajari kae lho. Oh ya, Ya, ya. kuwi kok aku joko lilin kok nek begitu genine mobat mabit, kuwi artinya bapak dalam bahaya. Kok langsung tak pateni bapak langsung hilang. Oh. Nah, Tapi temenan ya, Pris. Ditunggone iya, wis, temenan iya. aja turu kok. ora wis tiap Apa Pak. kebuki nang Nah, wong tak malah ngopi wek ngerokok Pak ben kuat melek. temenan Penting gue. iso mbayar utang, iso tenggar duwite. Iki kira-kira sapa Pak sing mbok sasar Pak? Oh, ini Pak RT Bay apa ya? Ya Pak RT koyo bar asal panenan iki koyo berita kayak Pak. Ya wis Pak, Pak RT Bay ada kenal. Pak RT. Ya wis Pak, Rekan disit bae. ya mulai diawiti ya Pak ya. Ya wis ya ki, mulai ya Hmm. kok sing hati-hati kudu nunggoni ya. Ya. Turun. Ya Pak, ya tak melek aku. Aduh, kayak malah Pak RT urung turu maning. Ah, liwat nang samping bae lah.
mlebu liwat ning dapur. Wong iki awane panas temen ya. Ngopi karo ngerokok lah. Cewek kan ora apa-apa. Bojo kon ngancani malah turu. Engko ramu ngopi ngitung duit mau terus adol gabah. Ngasuk nggo tuku motor nggo anake kok. Suara babi apa ya? Duh, tapi langka ya. Salah krungu dan aku ge. Selot saya ngantuk, turu lah. Kita tiliki disit ke duite. Loh, itu duitnya ke bu? Lah, ngene iki duwite bapak wis akeh iki, wis tekan dhewe. Wah, nek ngene iki terus iso sugih tenan, iso bayar utang, iso tuku motor, iso tuku sembarangan iki. Ya susahke bapak tak pateni sik lilene. Ya Pak. Aduh, kota ngawur, Pris. Piye ngawur piye, Pak? Aku wong tua, aku maras banget mau kono nek Pak RT ku. Kuwi copot sejubahe. Ya wis ki. Piye, Copot. tapi aman toh? Ya aman. Kowe mateni liline ya aman. Tapi kepriwe ke duite oli apa ora? Iki akeh, Pak. Wis oleh, Pak. Lumayan Yang ya. bayar utang iki wis. Pak Diro atau apa tak tuku iki. Lumayan. Ayo gantian apa, Pris? Keesokan harinya, berita hilangnya uang hasil panen Pak RT menyebar ke seluruh penjuru desa. Pak Diro, Kepriwe? kayak kampung itu lagi ora aman ge. Lho bisane Teh? Kayaknya ana sing nganggo pesugihan lebih ngepet ge. Oh, bisane ngerti kaya gue Teh? Membengi duitku hilang. Nah, sedurunge hilang, aku krungu suara babi. Nang ndi suarane gue? Ya nang omahku. Barang tak tiliki maring kamar. Aku niliki duite suara anak. Pira Teh sing ilang Teh? Ya adolan gabah mau 40 juta ya anak. Bahaya ya Teh. Iya gue sing hati-hati. Pak Diro, beku ya iya gue. Duitnya akeh kok. Kelangan kayak aku malah. Anyong ora percaya Teh. Ora percaya. Cuman iki babi ngepet. Kok maning domongi. Ora percaya. Aku sing wis ngalami. Iya gue iya. Tapi nyok aman jelas Lagi sementing aku sawe info lah ya pada sing hati-hati bae kalian nyimpen duit. Tapi aku sih ngerti carane. Wis pokoke tenang bae. Nyos duwe cara nggo ngakali hal gue. Beberapa hari kemudian, Pak Lehor dan Upris merencanakan aksi berikutnya. Bengi kiye dhewek kudu operasi maning ya, Pris. Iya, Pak, setuju. Nah, menurut aku sasarannya siapa ge? Aku duwe rencana iki gone Pak Sudiro kae, Pak. Oh iya, nek bisa sisan gawe sewengi loro apa telu menuli akeh sisan. Loro lah, Pak. Telu kan Ya loro ora apa-apa, nek Oke. Pak Sudiro karo sapa kae. Pak Sudiro karo gone Pak sing tuku bakso kae duite jare akeh kae. Oh, si Begu. Iya, beku sing ngomongane pinjennya lho, Pak. Ya wis, Kayak wingi info-info ki baradol motor jare. wis dadi gue Tak sikat sikat sisan bae ya. Omongannya jelekit kok. Marak hati kae. Kurang ajar kae. Ya wis kok siap, Mbok. Yo, siap. Anu Bapak Junali lilin ya, Pak. Joko ya. Iya, Terus sampai keturun iki kotane nyawa lho, Pak. Iya, ngonyong kayak kolang sambil ngopi karo udut nggo enteni. Ya wis. Kita awiti ya, Pak. Ya wis, hati-hati ya. Iya, Pak. Sementara di rumah Begu, Maknya zaman iki namanya canggih, muter, anak babi ngepet. Nah ya mungkin. Nah, anak-anak baik. Nah, dia mah nyanyi baik. Nyum mati aku cinta apa nama Beku tak entek ke duitmu. hanya dirimu. Ayo babi ya.
Bener amat ya Mak Mi apa ya? Mak, nak ni nyaman ayah anak Mak Mi. Nah, ingin baik. Anu, lo ong maning. Nyot umet Loh. Duitnya hilang, duitnya hilang. Dan di rumah Pak Sudiro, Nah, pas iki nggone Pak Sudiro. Bar saka nggone bebu untuk duit iki jatah untuk duit akeh meneh. Iki mesti luwih akeh meneh iki nggone renter jahat iki. Wis tak entekke tenan kowe duitmu Pak Sudiro. Tak sarutang kabeh utang kuning kowe. Nek perlu kowe adol tanah tak tukune. Ya. Akeh temen ki duit iki. Wah, ki mesti berhasil ki. Masih ubris kesuwen ki tiup liline lah. Priwe, Pris? Aman Pak. Tapi aku deg-degan mau. Tenang bae anak bapak sing nunggu lilin kan aman. Piye Pak, duitnya tuh akeh? Wah, akeh banget duit kabeh ki. Berhasil lorone apa? Iya, mau nggone si beku karo Pak Sudiro tak entekke kabeh Pak. Wah, lumayan masuk. Kenapa nyuruh tangga kabeh kowe? Iya Pak. Rampungi kabeh ya, Pris. Iya, ben ora ndek tanggungan Pak. Iya. keesokan harinya, Halo, assalamualaikum Teh. Waalaikumsalam. Priwe Pak Diro? Teh, ki penting banget kok Teh. Nyong pengen rembugan kambing jenengan bisa maring omahku apa ora? Penting apa gue? Terus engko ceritain kene bae Teh nang omah aku Teh kambing medang Teh. Penting. Ya wis aku tak ngomong. Ya, oke ya wis, matur suwun. Assalamualaikum. Salam. Lo nuwun. Monggo Teh, pinarak Teh. Ya Pak. Ya Teh, nyong ana keperluan Teh. Iya nah apa sih penting temen kayane. Aku kelangan duit. Ya gue kan aku nis ngeling nawingi. Kon sing hati-hati nyimpen duit teh. Ilang pira? Iya 80 juta. Oh Teh. akeh. Iya, tapi kayak Teh wis tak tandai nang aku ngon pojokan duit kayak pojokan. Kowe tak Iya. tandai X nang aku yang poin. Nah, gue kan nganggo bukti gue sing nganggo duit gue ya gue sing ngepet. Paling ora kayak gue Teh. Lah gue rencananya aku gue kayak gue. Iya gue kan nganggo bukti gue. Lanun. Monggo. Esuk-esuk arep apa ge? Ana apa? Arep milih duit? Apa nyuruh peringanan? Oh, itu salah Pak kowe Pak. Dikon lingguse to Pak tamune. Lha iku ono Pak RT iki. Ayo wis jauh disit, Jakom. Monggo. Ngene, Pak Lekor, please. Ini lho Pak, teko mrene iki ono niat ape. Meh lunasi utangku ki piro, aku tak lunasi kabeh. Iya lho, kowe iki lho Pak niate aku karo anakku ge mari ngene ya arep lunasi utange aku ge. Udut kamu ndi? Loh, ora perlu ngerti lah Pak, sementing utangku tak bayar selesai Iya. wis to Pak. Masalah duit kondi kan ora urusan Urusanmu. Oh, ya wis ngono kowe diramuna dhisik. Pak Diro karo Pak Lekor. Ya, ndi duitnya Lho utangku piro sih? utangmu kan 2 juta. Ya, Ya. palingan Pak. Ya, tapi suwe orang nyaur ye. Ya. Ya, ana dendane, dadi 5 juta. Wis ana. Wis, Ya. sama. Wis, Lima juta katakan kabeh. Pak. Ini 5 juta to, emang abdirwi apa maning? Ya Ora, ora. yo sesuai hitungannya jenengan to Pak. Ndi Ya wis ke, duitnya? Pris. Ya, Sek. Dibayar ke, Pris? Tak hitung dhisik. Loro, 4. Lah, kesuwen ngene. Ya, oke Pak. Wis ya, lunas ya Pak. Mau disit turun tak ketung. Ya, itu Masih kurang selembar, aduh, berat. Oh. Ya wis Sik. datung kae ngono. Ya, tak ketung ya. Teng jurati ge ngitungnya. Coba masih kok krungu. Oh iya. Pas. Wis Pak. Wis ya. 5 juta. Selesai ya. Urusannya serampung ya, utangnya nyong ya. Iya, piye? Duitnya lho deleng lho, Teh. Iya iki to balik ora Pak? Mau disit, Atau pamitan balik ya. mau disit. Iki lagi digawe nang wedang, mau disit, mosok gak busuk temen. Lah, Wedang disit medang. Dela. Cara maling kok. Orang kondisi jakon disit Ya jakon. motor kok ya, ya Pris. wis Pak, ya wis. Jangan, jangan. Dari sik. Ini sing kok cerita miki duit ana tanggane. Nah iya ge.
Ya aku sih ngandani dia. Is pasti dia. Joli balik Ya, dhisik. Priwe sih, bisik-bisik apa? Asli kok duitnya. Ora. Ki kum. Duit kamu ndi ke? 5 juta kiye. Lho gue ora perlu ngerti Ya, to, Pak. Ora. Masalahnya kena pojokan kena tandane ke. Ki duitnya nyong ke. Duit kiye 5 juta sekarang di. Oh, masuk konti ra urusanmu to, Pak. Sementing tanggung tak bayar selesai to. Iya, tapi ora kayak gue. Ki duit 5 juta kiye ki anak tandane ke. Ngerti ora Wis dhisik kayak tengahe. Dia mikir kan Pak Sudiro cerita maring aku membengi kelangan duit. Terus Lah hubungannya duit apa, Pak? kuwe wis ditandani. Lah ki tandane nang kene iki duit sing nggo bayar nang Kopada ki ana tandane. Lah ki duite Pak Diro. Berarti Ki duite- kowe sing membengi nyolong. Iya ki nolong. Wis kene tangan babine. Iya, berarti ki sing ngepet, guys. Lapor polisi bae iki. Wis Ojo lapor, lah, Pak. Pak. Ojo, Pak. Ora bisa. Keluargaan, Pak. Ora bisa wis. Kok wis wani kaya gue kok udah Ojo, akeh Pak. kok. Ora bisa. Ayo melu main kantor polisi. Kantor polisi. Otakku jadi tutup apa-apa, Pak. Ora bisa. Wis melarat bae urusan dari kepengen sugih. Malah ngepet. Wis yo mangkat. Ojo Kantor lah, polisi Pak. iki kudu iki. Ojo, Pak. Ben aman kampung iki. Akhir cerita, Pak Lehor dan Upris dibawa ke kantor polisi untuk mempertanggungjawabkan segala perbuatannya.